Oh, komanin. Iku ning kursi mah kiai dingin sih. Coba ngece banget ora. Ya wis reaksi numpak dikasih mendem. Barang lagi awan, padahal lagi awan gak. Ning manukan numpak katil sing ceramah dingin. Iku blenak kowe numpak katil sing ceramah dingin. Bokatan wong sukatani. Lagi cilik ke durung pernah numpak katil, durung pernah numpak dep. Ana Depok wong kene. Pada bahasane Depok Kang Ustaz ya. Heeh. Bokat wong sukatani lagi rasulane durung pernah numpak dep. Sakian wis tua aja melang aja watir delak maning bakal ditumpakakan kuda Depok. Eh ya iya pada baik kadran enggak. Eh katil pira sing gotonge Depok. Anak payungnya beli. Payungnya anak beli. Depok anak beli. Mau beda nembangnya. La ilaha il. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad. Enggak apa apa. Allah gak kiai je. Depok marani mana? Bakal Depokan mah sudah mabok minuman, ditambah mabok kejudi, masih saja kakang tergoda janda kembang. Tak sudi ku tak sudi. Lara ati, aduh lara, ku tidur sendiri. Suami lupa diri. Apal judi dan minuman masih kuma, tapi mabok janda lebih baik kakang wayuan saja. Siap? Ayo, nomor siji pada gelem ngaji kula karo sampean kabeh. Arep nongoni kapan maning nggih mboten? Sing nomor loro ne, wong kang bakal manjing surgane Gusti Allah, yaniku wong kang akeh maca sholawat. Amin. Ya Rabbal. Pengajian dari awal membaca sholawat. Pengajian dari awal membaca Al-Qur'an. Pengajian dari awal bocah-bocah kirim-kirim doa, kirim doa. Ya Allah, Bu, kelahirannya Kanjeng Nabi, sekabiane makhluk kang ana ning alam dunia rindu karo Kanjeng Nabi kelawan membaca sholat. Pan maden sampean umat e Gusti Allah maca sholawat kau Kanjeng Nabi. Malaikat-malaikat Allah membaca sholawat kau Kanjeng Nabi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Amin. Ya Rabbal, sesungguhnya Allah beserta malaikat-malaikat ya Allah membaca sholat kanggo Kanjeng. Allahumma sholli wa salim sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi ilmilah salatan daimatan bidawami mulkillah. Es lilin mah kelapa. Ih mono-mono. Mangga ibu bapak pada de
de supaya wong sukatani subur makmur aja kurang sandang lan ya amin honon kin arane pengajian Kang Sadrohim lacur kuda kenceng disentrek kendo dipecut yang blongo yo kula karo sampean kabeh siji pada gelem ngaji nomor loro gelem maca sholat yang namanya sholawat kita mengimpun dengan anaknya Kanjeng Nabi lahir bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa sebabnya Kanjeng Nabi diutus di alam dunia kokon pada maca sholawat kokon akhlakul karimah innama buistu li utami ma makarimal akhlak. Rasulullah diutus di alam dunia kanggo nyempurnakan akhlakul kari sopan san bu karo tangga akur karo dulur karo batur karo laki kue walau muludan kuan mah muludan saben tahun muludan saben rajaban saben tahun iku singaran nyempatan di laki nyentakin nyentak laki ku masih angger bae wong kana dudu wong kene dudu ngaji jalan sholawat iku nawani mangan wong lanang kok njuku dhewek mbune kene pada beli kaya konon Kang buat penangannya Kang segala ini kosmos jangan ini panci lawe ini lemari anak beli makanan ku anak wong kene terusakan kelingan lagi pengantin anyar kau orang kah apa sebab gula karo sampean kabeh kelingana lagi pengantin anyar ka arep mangan diurugi bener beli wesuan kobokan serbet anak kabeh beli anak oli sewulan melesat siji kobokan bener beli rong wulan serbet telung wulan urug dewek patang wulan kongkon mangan dewek juga takem ayo sholawat kula karo sampean kabeh apa sebabnya yang namanya sholawat menghormati lahir Kanjeng Nabi mana ada mama oli di wong kang agua kan ni kelahiran Kanjeng Nabi insyaallah besok bakal oli sapate Kanjeng ayo bismillahirrahmanirrahim darul hidayah nyuwun hidayah tang Gusti Allah nyuwun sapateng Rasulullah nyuwun karomah teng para aulia nyuwun barokah teng alim pancen bari din wong lanang beli weruh ngomongan ing dedalan ora dipikir ratmina edan kenang bak sebab hari din kepengen nok nok wong ayo ke sawang di wah ya kayak kan masa jam gak bagen yuk maukah nyuwun hidayah teng Gusti nyuwun sapa teng Rasul nyuwun karomah teng para auli auli atau wali nomor papat ya nyuwun barokah teng alim ulama yuk bareng-bareng maukah semua nih reangnya maukah
Bisa dorong. Ayo. Nyuwun hidayah teng. Nah, konon rasih bongkot yang dikasih petite ya. Kadir pada doyan petit kabeh. Nyuwun syafaat teng. Endah dileng nabe Kang Ustaz. Nyuwun karomah teng. Ora kelingan, ora apal. Sing penting mata kaning pangak. Wong ayo ke sawah ngedenok. Ayo terus. Kok si nok-nok keding. Yang keder yang nok-nok dia butuh. Terus bu, oga hari dodok serap, mending orang serap. Bu, mau jaluk karo Gusti solawat, jaluk ke nyuwun hidayah teng Gusti. Aja eling-eling, nyuwun hidayah teng Gusti, nyuwun karom at nyuwun syafaat teng Kanjeng. Nyuwun karomah teng para wali. Awas jaring eling. Wa atau aulia. Nyuwun barokah teng alim ula. Jajal. Ai srog mani. Srog, srog. Bisa beli. Wislah sabodo ah. Kadang orang pada paling gak balik. Ajak beli balik beli ana beli ya bukan tanah ya katanya Kang Ustaz siap orang lagi dudan kene ya bu sing nomor telune gelem lakoni sembah wong sembayang abot enteng wong sembayang abot enteng abot sembayang apa abot gawa duit 5 juta bu wong kene bakal musola lagi adan Kang Ustaz Rahim lagi adan hayya ala sholah musim tandur jadi tukang kencane mundur melayu ini ngajan kan melayu ini tukang kencak anak beli tukang kencane ki mati ini pengen mati suarga beli sing duwe suarga tukang kencak aku insyaallah sengit banget iya susah wong dadi pedagang ning sembayang arang apa maning dagange lagi laris durung sembayang aku nek ana beli wong kene tokoan gede lagi jurung sembahyang maka Ustaz Rahim jentul baik wae lagi sembahyang Allahu Akbar teka wong telu wajib tuku lengah 5 kilo ya Allah mau menang baik sembahyang ya Allah cuma gelis Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar wae sembahyang pragat wonge balik kabeh iya tiwa sembahyang dikebut ya wonge lak kemodar mbuh apa aja tak sembahyang boro-boro istighfar memodari wong tuku susah wong dadi petani ning sembahyang ora ati apa maning musime musim tandur ngaji sembahyang
mana beli? Ya lah kau sate cakil lah ketanduran. Kau si langka. Wis panen wis. Panen dulu kang Ustaz. Panen, kula garap ngurung ah. Yang ngurung apa be balik maning merene. Sembayang. Awalu ma yukhasabu bil abdu yaumal qiyamah sholat. Pertama si ditakoni besok ning dina kiamat masalah sol. Ya Allah, jare Kang Ustaz Rohim ka sembayang ayu sem. Mumpung durung dirayang. Sembayang ayu sem. Mumpung durung diadusi banyu. Udan gerimis dalane lebur. Mata arip tas nonton wayang. Turun tangis ning jero kubur kelingan badau ora sembayang. Ya Allah menang bae subhan idi ku ditarik-tarik bae deneng ngantuk durung bokat ku sing peteng-peteng ngantuk kudu ngireng. Oh, di payang timo, awas rasane blenger ning kene kok. Disangka kiai kene. Ngaji amangan antimo. Ku yang temen garap numpak mobil. Ya Allah, ya sisan bae 5 antimo karo bodrek. Terus, Bu. Sembayang kula karo sampean kabeh. Sebab manusia iki ajang enteni wis tuwa. Bo, je sembayang kok je bakal wis tuwa. Disangka wong wis tuwa aku enak sange mah. Wong wis tuwa aku mlaku-mlaku yang eyen. Bener beli. Diterjang ning putu yang limpang. Sebab kan wong wis tuwa aku penyakitnya sama itu Pak Haji. Sama menclok ning dengkul. Arane teklok. Bener beli. Menclok ning beyekan arane. Menclok ning mata arane. Arim laku watu ke. Blenak temen ya. Jadi wong wis tua kok kayak kore penyakitnya. Wong tas mangan kangkung, sikile ting beseset disalakna kangkung. Apa urusan ane? Bener beli makaronku. Anak tekasin Jakarta, keripik melinjo lep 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 lep. Barang itu ya Allah. Nok, iki larang temen nok tas mangan asam urat. Ya saking be mana kakeyan. Wong bengi nikah, laka penyakit makanan mangkenen. Ko, mana bakal wong zaman bengen mah, bo, pa, beli nganggo sendal, sugi kapal. Bener beli. Ko, miang sawah durung ayam metu. Balik sing sawah ayam wis manjing. Kilamun sampeyan. Lagi ajan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ayam telu durung manjing. Goleti ayam dingin tak sembayang dingin. Goleti apa dingin? Oh ayam dingin. Mulia sembayang tu mulia ayam. Kiai ayam anak aku pangabutue. Beli dia duit di dol. Ya sembayang sih. Oh. Hari wong mati mah bu pada karo ayam. Ayam gua anak sing mati nih selamat. Anak sing mati nih cilaka. Bukan bener jarak kau satu rohimah. Ayam pada ayam. Mati pada mati. Sing si
siji manjing ning kali, sing siji manjing kuali. Bener beli. Insya Allah bengikin anak ayam mati, disembele digoreng, yen wis mateng kanggo. Ana beli Kang Ustaz. Ana joe de. Awas pi pelem kok Kang Ustaz, dari situ ama ya apa-apa diunduga. Ya mumpung menek. Menemaninya kapan bareng gaura? Ya bongga sih ini gagal. Kang Ustaz mengingatkan kita lagi ceramah nonggoni syanuwen. Waya prakaningan gagal. Oke siap. Asal aja pentil wes digawani. Ya cilik kebelu. Orang ngeres bae pentilanu je. Najak jam 9:09. Bener beli. Kian wis 10:30. Kalau durung baik, yang bener kok Kang. Berarti 1:15. Jadi masih lanjut. Gelem nambahi. Oke siap. Ya kadal paling 3 juta kiai mah. Akana. Jadi si nomor telur sembayang arep nukoni kapan maning mung bakari wong sembayang kubu pikirannya mana-mana. Bener beli. Ana wong sembayang lagi waktu mau mikir obat. Allahu Akbar, arep tuku topsin laka duit deh. Bener beli. Bakal wong wadon kini lagi musim bang kelompok. Ana beli nih kene seminggu sepisan ha seketewu anak ini pada baik. Allahu Akbar, sukiki waya setor duit turunan. Sing paling payah Kang Ustad aja orang ngandel sembahyang bakal selain Jumat kah dugale bukan aneh rengen ningguri ning arepe wong nganggone kaos ana tulisane ning kene ku Allahu Akbar coblos nomor 3 meremakan masih anggir baik. Allahu Akbar sami Allah katun maning regen pembasmi hama jari riangku bakal semang jumlah kau jangan kaos aku nungka ya katun nih mana enak jadi imam sote mana hari wong sembahyang sing paling enak jadi imam kalau jadi makmum bakal imam ngelingi sing suratnya cendak. Laut Kang Rohim sembahyang subuh Allahu Akbar biasanya wasamsi waduhaha waduha walaili dasajak bolhu Allahu Ahad yom laili tora. Aduh mani weteng pengalaman kula tas ngaji ning Brebes ceritanya ku teka rumah 3:30 ngelihat nih kursi iku pujian mari-mari 4:30 Pak Kiai jage tangi jamaah ngenteni sampean. Ya Allah subhanallah anaknya buka ayah jika gaget dia udah nguncang gimana baik jadi banyak wudhu baik beli nguyu beli ngising barangkali Allahu Akbar aduh manis. Jadi sing biasa nih maca wasa wa duha. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Iku jare wong wadon sing belajar sembayang tumben temen cendek ya surate. Wong sembayang ngomong. Mana gereng mah Kang Ustaz ning kana Pak Kiai.
Wong sembayang itu tolong beli oli. Ngomong si oli yang beli banyu wudhu. Masa wong banyu wudhu itu masih tangannya baik. Ngomongnya emang jebedake. Lah. Anak manis sembayang tukar-tukar soma. Tak sembayang maghrib di jalan ini korsi kabeh. Celana putih ning korsi, sorban ning korsi. Adan jare wong wadon e wong lanang e ika gagen wong wadon baju wudu. Ya lho jadi ka. Nurut wong wong lanangku. Gawa kupluk, gawa segala. Anak gua dicupluk koyak kore-kore-kore. Sarunge bekenah murah bangesor. Barang wis garap komat, reo. Oh. Kosi lunga. Waya tekan ning musala, anane celanane wong lanang. Ondre murah ning esor. Yang mau sih nang bocah nang anak. Beli kilo modal aja wong lanang iki. Celana jadi ning kono. Di dikokon banyu wudu mau sih bayang kok. Mojar-mojar wong lanang. Lamun wong lanang mati beneran arep priben. Terus beli pegel beli akhirnya priben ya Allah teka-teka tukaran ya sirane bae je wongku sah-sah bae wis kena celana digawa ya mau nemu jenikane ora je ya sirane bae ongkong-kong ndeleng tipi tangisan istri akibat sembahyang buru-buru wong dadi imam enak ngelingisi suratnya cendek. Tapi lamun sing ngelingi-singe jamaah, imame suwe surate. Imam je suwe temen kin kije. Bar engko cobut. Pengalaman Kang Ustaz. Nggih mboten. Nah, priben maka wis kaya kene kula karo sampeyan kan njaluk karo Gusti Allah. Astagfirullah. Rabbal menang yuk, ya yuk menang mana ya ayo gimana ayo jadi yuk sepisan maninya yuk semoga dosanya diampuni di mata Allah subhanahu wa ta'ala. Astaghfirullah Rabbal Baraya. Astaghfirullah Minal Khotoya. Rabbi Jidni Ilman Nafi'ah Wa Wafiqni amalan salihah wa wafiqni amalan salihah ya Rasulullah salamun alaihi ya para hadirin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Apa dasar kula karo sampean kabeh
kelawan anak di pengajian ini masalah sholat oleh-oleh Kanjeng Nabi Isra kelawan Mirod saking ini mauludan tata krama akhlakul karimah sopan santun yang nomor 4 kula karo sampean kabeh ngabaktian ini laki rumah tangga bahagia sakinah mawaddah warohmah. Ya Rabbal, anaknya kokon sembayang, anaknya kokon ngaji, wong tuane sembayang, wong tuane ngaji, sakin tinggal gari beresi, membereskan rumah tang. Ana wong kene rumah tangga cekcok baik. Ana wong wadon ngeneng nalaki sampai telung dina ana. Ana beli. Oh beli kuat. Kok dingin. Beli kuat kok beli kuat apa nih kinci? Oh beli kuat menenge. Oh berarti dalam buang lana kasih sayang. Wong kene walafina ninas. Wong cukatani bakal jaluk pangapuran ing laki pirang balen setahun. Sebalen. Mung raya-raya nemung. Bener. Priben ngomong e. Kaya wong kanabo, koso jugo-jugo wong lanang ali. Kang, raya ya Kang. Lanange goblok man iya nok raya. Lamun ra ngomong dak. Kang raya ya Kang Jojo penanggalan kapit. Eh, Bu. Wong jaluk salaman wa putihat babul jana pintu surga terbuka kanggo wong wadon setiap dina Jumat ambungan pipine wong lanang salaman wong ambung pipine wong lanang pada kabo pada karo ngambung Hajar Aswad apa maning wong lanang ireng hajar-hajar temenanan eh ajar wong andel takoni wong kene sing wis haji wong nujub Hajar Aswad sengsara beli pak kangelan beli ajan deleng bewok ajan deleng kempot cocor terus apa maning ya Allah salaman bakal sore bakal bengi Jumat baca Al-Quran awan Jumat wong lanangnya diadusi siap ngadusi wong lanang setiap dina Jumat wong lanang biasane molah kokon aja molah wong lanang kokon meneng ningu setiap sore Jumat oh. Pengen wong kene kira-kira rukun rumah tangga pengen beli bener gelem beli syaratnya sikit syaratnya lanang dugal wadone kudu pinter monoma wadon ngumbangi lanange ajang ladeni rumah tangga siji syaratnya saling ngampura ning kesalahane wadon-wadon dermayu wadon-wadon subang gapang malang kerik apa di kakang kader di kakang singkat namanya gawa kolor nganggur enok ngomong dijaga kolor beli perlu kolor pirang-pirang ning pasar Sukatani kolor pirang-pirang ning pasar Sukaratu sing penting mah koler rumah tangga bukan karena harta benda rumah tangga bukan karena jabatan bahagia rumah tangga karena koler weruh koler lah lo koler beli weruh yari dikit duit anak waruh koler ora lah wis paham koler wis wong Jakarta dolan ing Sukatani pak saya mau nikah orang Sukatani mangga mobilnya BMW telu umat tingkat telu sawe seket bau tapi laka kolere
Gelem beli. Sing penting. Bukannya jangan anak-anak mau ludan. Mari kita. Kau maukah? Tingkatkan iman dan takwa kepada Allah Subhanahu. Alladzina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghaidha wal-'afina lin-nas wallahu yuhibbul muhsinin. Salatullah salam ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habib. Ya Allah Gusti kulanyu saged gesang isti. Ya Allah Gusti benjang pejah khusnul amin konon bu kosim longo baik ya robbal. Ayo si nomor papa cekulah karo sampein kabe supaya aja pada urusan punten wong wadon kene bakat dandan medok nganggone pakaian bagus kudungnya bagus arep kondangan arep ning jati barang arep tur bareng jadi arep kondangan bubur medok garap Klambi anyar makat ning jati bu baka garam yang jati barang kondangan kosi alik kerok digawe alis palsu celak uwek disangka wong lunga disangka wong yang jati barang ku laka kemeringete sange mbah barang anu galong sing asin ilang gati sing palsu luntur habe belaratan ditakoni ning anak semak pipine pada air napa menapa aja lu rebel banget jadi anak kah ditakoni bener-bener giliran garap turu karo laki dewek masya Allah mbuh wakin anak beli nganggone daster si pada bolong keleke rambut ting siriap iku giliran wong lanang ngambung watuk celung dina beli mari-mari ya mbu saya ngapak ke wong lanang takut nok nun kang kita tas ngambung sirah kok si watuk celung dina beli mari-mari nganggu apa sasa baik kita nganggu erosin jadi ambung saban dina kula janjan najan bedak oli ipada apalah pal mengkonomi ya bayar nganggo kreditan colong pangan karowong apa kabinya yang jawab iya anak mani ora
Suapa kan karah sing di anu ka percuma saban dina mangka tajub purble nganggo sarung nyandange kupluk percuma masih seneng ning banyu kedanan rangda sing babuk ning toang obli weruh tong nunuk borang dari lembu-lembu pisan iku lagi mau merenek kan ning dalan kana ka hari jare kula kuara numpak motor kajam leding bae motor siji wonge telu konon kene mrene ari biji jeleng ya kuniku jadi jarak kang Ustaz Rohim lirikan pertama subhanallah lirikan kedua alhamdulillah pegel durung ya kok sing atuk enak banget obli ngantuk beli suka tani ya bakal beli ngaji kayak kenar pribin ngaji ini kone sing keras-keras makone pada balik pada anu apa reku nyubatani kiai-kiai jeng ngaji jeblek enak banget ya kima mending udah kena koler arep libur-libur beli-beli ya oh konon ya si penting mah waras nah ya waras sehat anaknya jadi anak sing soleh dan solehah berguna bagi nusa bangsa lan agama mudah-mudahan wong kene sorga kabeh ya robbal oh jadi bakal sampean urip ning alam dunia orang gelem ngaji orang gelem sembayang orang gelem maca sholawat orang gelem ngabakti ning laki arep ngadira kenapa manusia bagian sugi gabula kasih digawa bener beli bu kajar sugi sama sugi mobil gangger bae bu dipaining anakku rolas meter ga anak kaulan wong tua mati ngecek-ngecek bener beli yen wis mati pakaian putih bener beli bu yen wis mati beli bisa balik tumpakane kereta Jawa roda papat barama wa minka salam wa ilaika ya udus fahayyina rabbis salam wa adkhilnal jan mung si digawa pak ora akeh ora lor ora teluk pakaian lawon pak ya Allah kula sedih digotong sing umah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar tekang ning kuburan bu dorah aja ngantuk woy kang ning sor belum awas aja lengir bukat belum ini bandas kok ditampani nih anak putu ya Allah bu dibuka raine sampean titik terakhir karo wong tua diurug-urugi bener beli bu manusia asale sing lemah lagi dodok ning diur lemah balik diurug-urugi karo lemah bener beli bu ya Allah wis pada balik kabeh wal bin alkini talkin asyhadu alla ilaha illallah wa syahadu anna Muhammad ya Rasulullah jare wong sing dotonge walabe ayo buru-buru walabe kita masih ketemu karo anak putu walabe jam 11.3 lanjut
Akhirnya pripen? Ya Allah, menangislah. Akhirnya manjing. Wong pada bubar, gali anak putu nebu. Ya Allah. Cegrik. Sesek pisan ya. Rupane peteng. Sesegenae. Bareng digreyang raine anak kapuke. Ya Allah menang bae subhan. Ya Allah Gusti nyuwun ngampura sekadae dosa ka mangkonon sote ning dunya ne gelem ngaji supaya besok bo bo ya Allah mbuh supaya besok ketemu sang ilahi bo tempat sorgane ilahi amin ya robbal kula permisi ni wong sukatani jagat wis wengi aduh umae kapan kapan ketemu wong sukatani waras sentosa amin ya robbal cipir-cipir kacang panjang-panjang sote ana lanjarane pikir-pikir kula masih kegembang ning sampean wong sukatani kegembang sote kenang bagus atine amin bodelor kalen sari watu belah pesalakan langkah waktu kena mari tulung aja belah wong madulura ngaku sedulur bu ngaku sedulur pak mudah-mudahan sedulur lahir batin dunia sebab awan kula ba'da jumae ning gegesik bengi sabtune ning susukan wong wadon ki lagi merengut baik ini ditinggal-tinggal baik sih ya iya bakal wis rogo-rogo kesuwunya hari arep yang mah merengut baik dah oh jadi nyuwun doane kula karo sampean kabeh mudah-mudahan wong sukatani sing dia penyakit-penyakit itu diangkat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sing dia usaha-usahane lancar. Anak sing lagi masa pendidikan sukses pendidikanane. Anak sing lagi kerja moga-moga diangkat karyawan tetap. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pangapunten kula ya Bu ya, sekata-katae saking kula akhir kalam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafina wa karimina wa dakhrina maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala sadatina sabi rasul izmain alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma anta rabbana la ilaha illa anta khalaqtana wa nahnu ibaduka wa nahnu ala ahdika wa wa'dika mastata'na wa na'udzu min syarri ma sana'na na'udzu bika min syarri
nabulaka binimati alaina wa nabubidam bina faghfir lana faghfir lana faghfir lana fa inna la yaghfiru dhunuba illa anta allahumma inna nas'aluka mujibat rahmatika wa anzaima maghfiratika wa salamata min kulli ismin wal ismata min kulli dhanbin wal ghanimata min kulli birrin wal fawza bil jannah wa najata minan nar allahumma qurina bima razaqtana wa barik lana bima antaitana wa akhluf alaina kulla ghaibati minka bil khair allahumma la tada' lana dhanban ghafarta wa la hamman illa farajta wa la hajatan ya la karitan illa qadaita ya rahman rahimin wa sallallahu ala khairi halki muhammad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.